Dihaturkan terima kasih atas sholawat. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, acara pada malam hari ini ingkang kaping 3 Mau'idatul Hasanah utawi Sabto Tomo ingkang badhe katuraken panjenenganipun Romo Ki Haji Maulana Habibur Rahman utawi Gus Miftah. Kaula aturaken sak doaipun akhir kaula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian, sahibul haul yang saya banggakan, sahabat Ansor Banser yang saya cintai, warga masyarakat Jombang rahimakumullah. Mohon izin Banser duduk saja, nggak usah berdiri, duduk saja. Duduk. Tolong duduk semuanya yang di depan. Ingat, mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu. Nona cantik jualan jamu. Jamu diminum terasa mengkudu. Meski kita jarang ketemu, cintaku hanyalah untuk dirimu. Maka malam hari ini saya katakan, makan bebek panggang, minumnya susu. Hai orang Jombang, I love you. Bapak Ibu yang saya muliakan, yakinlah malam hari ini kita semuanya berkumpul walaupun dengan kondisi yang serba pas-pasan, karena begitu berdesak-desaan. Yakinlah itu semuanya merupakan tanda-tanda bahwa hati kita senantiasa rindu kepada Allah dan Rasulnya. Maka setelah kita berpuasa hampir 3 tahun gara-gara Covid, mungkin ini adalah waktu yang kita tunggu-tunggu. Yakinlah tidak ada puasa kecuali ada berbukanya. Tidak ada orang berpuasa kecuali dia akan menemukan hari rayanya. Maka saya meyakini malam hari ini kita semuanya berdesak-desakan menjadi gambaran insya Allah berdesak-desakan besok masuk surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu yang saya muliakan, siklus kehidupan manusia tujuan akhirnya pasti surga. Makanya di dalam banyak berdoa kita kemudian sering mengatakan wa adkhinal jannata ma'al abror, dan masukkanlah kami ke surga bersama orang-orang yang baik. Tujuan akhirnya, finishnya orang hidup itu adalah surga. Pertanyaannya, surga itu syaratnya apa? Surga itu syaratnya husnul khotimah. Husnul khotimah itu syaratnya apa? Husnul khotimah itu syaratnya perjuangan lancar. Perjuangan lancar itu syaratnya apa? Syaratnya adalah minum degan. Apa artinya degan tanpa kopi?
Perjuangan lancar itu syaratnya apa? Ekonominya mapan. Ekonominya mapan itu syaratnya apa? Harus punya bisnis dan pekerjaan. Jadi kalau diurut dari akhir, dari finish, urutannya seperti itu. Husnul surga, husnul khotimah, perjuangan lancar, ekonomi mapan, bisnis, pekerjaan. Kalau dimulai dari startnya dari mana? Kerja, bisnis. Maka kenapa ada jualan kikil mukhtar? Coba, kaki yang sebenarnya orang jijik di sebagian negara justru menjadi rezeki bagi Pak Mukhtar. Awakmu kroso ra diapusi, sikil kon berakoti tak kandhani. Pekerjaan. Kowe lak mbayangke, wedhus kae sapi ngidak-ngidak telek. Nah, mok resiki dadi panganan enak. Ternyata Pak, makanan itu yang enak rata-rata justru cedak telek, Pak. Jeroan. Iya kan? Brutu, sikil, rata-rata cedak telek. Apalagi lah pupu ada telek cok goblok. Banter salah. Ya wes wene. Sing satset masih. Saya mohon izin Pak, kalau ada kopi panas harus langsung saya minum. Kenapa? Jangan pernah kamu sesali kopimu dingin, karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Anggur, ibu-ibu, mbak-mbak, ini ada anggur depan saya sama apel. Ibu-ibu pilih anggur apa apel? Anggur. Itulah salahnya cewek. Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel, tapi seharusnya cewek lebih pilih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena pada dasarnya cewek lebih suka diapelin, nggak suka dianggurin. Codot. Jadi kalau kemudian konsepnya fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, itulah yang akan menjadi syarat wakina ada bana. Nah, berarti apa? Kehidupan itu harus balance, harus seimbang. Kalau kemudian dunianya pengen baik, caranya seperti apa? Akhiratnya harus baik, caranya seperti apa? Nah, role model yang bisa kita contoh itu siapa? Kanjeng Nabi. Makanya kalau saya ditanya, Gus, apakah kiai itu harus dicontoh? Jawabannya tidak. Saya ulangi, kiai itu tidak harus dicontoh. Karena kewajiban kiai bukan untuk dicontoh, tetapi ngajak umat untuk nyontoh Kanjeng Nabi. Kalau kiai dicontoh ya mohon maaf, nggak semuanya bisa dicontoh. Apalagi kayak saya, apa yang dicontoh? Semalam saya bilang di Tulungagung, kan kiai itu kan punya spesialisasi masing-masing. Ada kiai ahli tafsir, Gus Baha. Ada kiai ahli kitab kuning, Gus Koyum. Ada kiai ahli sejarah, Kiai Said. Ada kiai ahli Toreko, Habib Lutfi. Ada kiai ahli maksiat, Gus Miftah. Kan aku presiden para pendosa. Rakyatnya sapa ya rupa-rupamu ngono kuwi kedadak. Jadi kalau kemudian kita mencontoh Kanjeng Nabi, bagaimana kemudian Kanjeng Nabi mempola hidupnya supaya kita mendapatkan kebahagiaan di dunia, kebahagiaan di akhirat. Contoh dengan teori saya tadi, bekerja, ekonomi mapan, perjuangan lancar, husnul khotimah, surga. Berarti apa? Manusia memang harus bekerja. Makanya kemudian Allah mengatakan dalam Al-Quran apa? Wa quli amalu, kerja. Fa sayarullah amalakum wa rasulah. Maka Allah dan Rasulnya akan melihatnya. Berarti apa? Kerja ki hukumnya wajib. Apa meneh wong lanang. Makanya begitu kamu menikah dengan seorang perempuan, katakan kepada istrimu, mulai hari ini kita bertukar tulang. Kamu menjadi tulang rusukku, aku menjadi tulang punggungmu. Oh no. Boleh nggak perempuan bekerja? Ya sebenarnya boleh-boleh saja. Kenapa? Karena suami itu hanya titipan. Kalau tidak diambil Allah, ya minimal diambil mantan.
Tapi ingat, jangan sampai gara-gara pekerjaanmu melupakan kodratmu sebagai seorang perempuan. Makanya Nabi Muhammad membagi keluarganya si Sayyidina Ali dengan Siti Fatimah, urusan internal rumah tangga dipegang oleh Siti Fatimah, sementara urusan luar rumah dipegang oleh Sayyidina Ali. Perempuan boleh bekerja, tapi kalau saya punya prinsip, Bu, istri saya haramkan untuk bekerja. Kenapa, Pak? Saya mikir sederhana. Wong wedok ki dijatah bendina dinafkahi isih wani karo wong lanang, apa meneh lak duwe penghasilan dhewe. Betul? Mila akeh wong lanang disepelekke karo wong wedok, soalé wong wedok duwite luwih akeh tinimbang wong lanang. Apa meneh rupa-rupa wong lanang sing ingah-ingih kaya awakmu, Pak Man. Siapa jenenge? Ontel. Oh, ontel. Jeneng kok gatel to, Tel. Mila wonten at-taubah niku Allah dawuh. Katakanlah napa? Kerja. Kerja. Wa kulik malu kerja. Mila kalau bahasanya Pak Jokowi napa? Kerja, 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 kerja. Nah, dimulai dari kapan? Niki hebate wong Jawa. Hebate wong Jawa. Usia 1 sampai usia 9 tahun hitungannya normal, Pak. Dari satu huruf ke huruf angka ke angka yang lainnya beda-beda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Angka 1 sampai angka 9 namanya masih berubah-ubah. Kenapa? Karena wong Jawa niku duwe titen. Wong Jawa niku lah ilmune 3. Niteni, neroke, nambahi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1 sampai 9 angkanya sebutannya berubah-ubah. Kenapa? Karena nyuwun sewu, secara psikologis anak kecil itu cepat berubah. Mila jenengan persani, isuk padu karo kancane, sore wis akur meneh. Tapi sifatnya bocah cilik sing model ngoten iki kudu jenengan contoh. Kata wong tua ketika bertengkar dengan tetangganya niku bertahun-tahun satru, nganti satru 1, satru 2. Kudune wong tua niku nyuwun sewu, menawi tukaran mang contoh bocah cilik, esuk rame, sore rukun. Angka 1 sampai 9 orang Jawa menyebutnya berubah-ubah karena sifatnya anak kecil itu belum konsisten alias inkonsisten. Kemudian apa? Angka 11 nganti 19 kabeh nganggo kalimat las. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Kenapa angka 11 sampai 19 muncul angka las? Karena nyuwun sewu, di saat umur 11 sampai 19 biasanya pertama kali seseorang mempunyai rasa cinta, welas asih. Makanya orang cinta monyet itu biasanya dimulai dari angka las-lasan, welas asih. Orang jatuh cinta pertama kali biasanya usia las-lasan. Begitu 21 nyuwun sewu ke atas sudah beda lagi. 21, 22, 23, 24. Menggunakan kalimat likur. Napa niku sanepane wong Jawa? Likur, lingguh kursi. Biasanya orang-orang usia segitu orang harus sudah mulai bekerja. Mila saiki awakmu dihitung deh, metu saka pondok ya kudu kerja. Yang menjadi persoalan apa? Kadang-kadang wong tua sing ora sabar, anak rambung metu kota Buireng, anak rambung saka tambak beras, saka Denanyar, saka Darul Ulum, delalah rampung mondok nganggur, ibune wis mulai cerewet. Betul mboten? Le, kowe iki cilik tak gedhekke, goblok tak pinterke, rampung mondok kok kowe nganggur. Gek kapan bales budi karo wong tuamu? Umpama kula dadi anake kula wangsuli, napa jenengan njaluk balas budi kalih kula? Wong kula mbiyen yo ora njaluk dilairke. Wong mbiyen jenengan gawe karo bapak, aku yo ora ngrasake kepenak. Salahe wong tuwa niku napa, Pak? Anak niku mulai pondok stres, soalnya ibune kokean tuntutan. Padahal nyuwun sewu, wong tuwa niku kewajibane mondokke anak, guru kewajibane mulang, anak kewajibane belajar. Sesuk anakmu dadi apa urusane Gusti Allah. Sapa sing ngerti kok kikil dadi rezeki? Contone Pak Mukhtar. Nggih napa mboten?
nganti sing dodol lemune. Nganti sak awak weteng kabeh tak kandhani. Wonge ya teko. Gua aja wetengmu aja gede-gede, Bro. Karena ada penelitian dokter di Yogyakarta, laki-laki yang perutnya besar biasanya manuke cilik. Nah. Orangnya langsung ngelak. Awake gede dibuka sarungnya sini mengkoyo pentil. Aku mbiyen luwemu, Kang. Aku mbiyen bobotku 108 kilo. Wow, dulu saya 108 kilo. Jadi saya tuh pernah fase kurus, gemuk, kemudian kurus lagi. Terus sekarang ganteng lagi. Jadi dibandingkan ontel, maka nyuwun sewu, usia kurkuran harus mulai bekerja. Ingat, anak muda itu banyak karya, bukan banyak gaya. Banyak bekerja, sedikit gaya. Pengen apa tawang buri? Karena suara nih. Yo maklum, soalnya ketutup kikil. Tak lenggon. Kula wagi teko mriki dilebokke mriko. Ngopo? Ngapunten, Bah, jamaah reso ditembus, ndelik-ndelik. Iki aku arep ngaji kok diajari maling. Luwet muter-muter. Kok gitu tekan mriki, awak kula kaya dimutilasi, rambut dijambak, kene dicetol, sikilku remuk, kidak-kidak sepatune banser lho. Dancuk aku. Remuk kabeh. Jadi usia likur niku nyuwun sewu, menentukan masa depanmu. Milon jenengan persani. Sebelum usia selawe, sebelum usia 25, Kanjeng Nabi sudah pernah melakukan apapun. Kanjeng Nabi tahu mengembala, Kanjeng Nabi pernah berjualan, pernah menjadi pengusaha, bahkan pernah menjadi tokoh ekspedisi di perusahaan ekspedisinya Siti Khadijah. Maka begitu umur selawe nyuwun sewu, Kanjeng Nabi sudah menjadi orang kaya. Begitu menikah dengan Siti Khadijah, beliau mampu memberikan mas kawin 20 ekor unta. Jajal Pak, sak unta niku regane katakanlah 50 juta. Berarti Kanjeng Nabi mas kawinnya ketika menikah berapa, Bu? 2 miliar. Apa ra sugih? Sugih, Bro. Bocah nom Jombang ndiwek ana? Ndiwek apa ndiwek to? Ndiwek. Kula ngomong napa? Ya cangkemku dhewe ngapa yo. Bocah ndiwek wonten cak nom tanpa bantuan orang tua, yatim piatu dari kecil, mampu memberikan mas kawin 20 ekor unta. Mila saniki nyuwun sewu, Pak. Orang mengatakan kalau tidak sama persis dengan Kanjeng Nabi bid'ah. Berarti kuwi rabi mas kawine sangka kurang sangka 20 unta bid'ah. Lah kudu persis kaya Kanjeng Nabi nyuwun sewu, Kanjeng Nabi rabi umur 20 tahun. Kok ana bocah Jombang 30 tahun durung rabi, berarti bid'ah tur mesake. Ada yang jomblo di sini? Oh, ontel. Maneman nggonmu sunat tel. Ontel meneh. Ora ana bedane karo krantel tel. Malah kowe galau. Jombang kali ini budak sing tak sayang matane picek. Lah kenapa kita harus bekerja ngoten lho? Kula nyuwun sewu, Pak Mukhtar niku dodolan kikil dari tahun berapa, Bu? Hah? Sudah 40 tahun. Oh, 30 tahun. Coba. Nyuwun sewu, kalau kemudian melihat itu, nggak ada kesuksesan itu yang instan. Makanya kalau melihat orang sukses nyuwun sewu, jangan lihat kesuksesannya tapi lihat prosesnya. Kula niku kanca kula sugih lak kathah. Kula niku duwe kanca, sebulan niku pemasukannya berapa Bapak Ibu? 600 miliar. Coba bayangkan. Sebulan kayak mburi ngopo to ya? Napa, Bu? Ora ketok. Ya maklum kowe ora urunan kok.
Santai aja Bu. Bila dukun mampu membunuh tanpa menyentuh, maka aku pastikan Gus Miftah mampu membuatmu rindu tanpa bertemu. Ya ya. Ini codot lele. Kuwi kok jeneng mburi geber. Awakmu ngerti ngapa diarani maling? Manusia dibalik aling-aling. Ya, berarti maling. Insyaallah. Kalau melihat orang sukses, lihatlah prosesnya. Karena sukses itu melalui banyak proses, tidak melalui banyak protes. Kula niku dikonco, sebulan penghasilannya 600 miliar. Coba Anda bayangkan. Artinya apa? Ketika saya diajak naik pesawatnya, ora kok kula iri, mung kula batin. Oh, kenapa dia kemudian bisa kaya? Saat ini nyuwun sewu Pak. Kalau kemudian kita nggak punya bisnis, nggak punya pekerjaan, nggak mungkin ekonominya mapan. Kalau ekonominya tidak mapan, nggak mungkin perjuangannya normal. Perjuangannya lancar. Pengen berjuang lancar, yo ekonominya kudu mapan. Contoh nih, kula niku ngurusi santri, mboten kathah, namung 300. Tapi santri kula gratis. Makan, minum, belajar teng pondok gratis. Kula ben malam minggu paing enten mujadah teng pondok, mujadah dzikrul ghafilin malam minggu paing. Jamaah kula 10.000. Kabeh mangan tanpa kotak infak. Kula kudu pasang tenda, pasang sound system. Kula celuk kanca-kanca kula artis saking Jakarta. Nyuwun sewu. Kalau kemudian ekonominya tidak mapan, apa yang terjadi? Mesti merepotkan. Lingkungan saya pondok pesantren Katolik, nggak mungkin kemudian saya minta-minta sama lingkungan saya, mbok yo aku diwangi sego, mbok yo aku diwangi niki, orang mungkin. Berarti nopo? Ketika saya berjuang supaya saya dihormati oleh masyarakat setempat, saya harus gagah. Caranya pripun? Ekonomine kudu mapan. Makanya ada satu puji-pujian nggih, cah Jombang tak kandhani. Kula paling mboten seneng lak niki didamel puji-pujian teng masjid. Napa? Rugi donya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal cilaka. Sopo sing kondo? Apalagi awakmu kudu paham cah lanang, jatuh cinta pakai perasaan, merawatnya pakai penghasilan. Jelas bro. Jatuh cinta pakai perasaan, merawatnya pakai penghasilan. Dan para cowok harus ingat, perempuan itu hatinya seperti rekening bank. Maksudnya apa? Nggak mungkin berbunga kalau nggak ada saldonya. Apa mana wong wedok-wedok rai larang ini, ya Allah, glowing, raine wow, begitu ndelok sikile, weh. Buah belimbing di atas getek, wajahnya glowing, tungkaknya meletek. Maka coba kita lihat Nabi Sulaiman, Nabi Dawud, ini raja, dan itu orang kaya. Tapi nyuwun sewu, kita mengenal satu hadis, wa inna nabiyallah Dawud alaihissalam kana yakulu wa yasrobu bi amaliyati. Dia orang kaya Bu, orang kerajaan, tetapi masih makan dan minum, tidak mengambil uang kerajaan, tetapi masih bekerja. Mila nyuwun sewu, kula dhewe gadah keyakinan nggih, mbok awakmu kiai la iso duwe bisnis, duwe pekerjaan. Mila kula bola-bali sering nyindir Pak, ana teng luar daerah kiai-kiai ngajak ziarah wali, ngajak ning Jombang ziarah Gus Dur, ziarah Mbah Hasim, ziarah Mbah Wahid, ziarah Mbah Wahab Hasbullah. Kula kondo, apa kiai-kiai sing ngajak jamaah ziarah niku mergo seneng tenan karo wali? Ora, rata-rata mergo golek bathi. Alah jujur-jujuran wae, apa ora? Padahal nyuwun sewu, sing diziarahi malah nguripi sing urip, sing mati nguripi sing urip. Sinten? Makame Gus Dur Jombang niku nyuwun sewu, Tebu Ireng. Berapa dia sebulan memberikan sumbangan kepada panti asuhan dan fakir miskin? Sebelum Covid per bulan minimal 300 juta sampai 500 juta. Pondok Tebu Ireng mboten jiko. Jadi kula niku nanti diprotes kali lari-lari Tebu Ireng. Gara-gara kula matur, makamnya Gus Dur mampu nyumbang 150 juta.
diprotes, salah Gus, niku mbiyen sakniki wis 300 sampai 500 juta. Jajal, waline sing mati nguripi sing urip, malah kiyaine golek bati. Mila kula paling nganti ngejak jamaah ziarah wali, jamaah kula keng urunan kula wegah. Lah kula ngajak jamaah ziarah mesti Pak sing bayari kula, karena kula wedi diarani makelar. Wayane ayo ziarah wali golek berkah. Bener jamaah golek berkah, tapi kiai ini golek berkat. Sing tak omongke aku lagi ora wong liya lho ya. Lah wong liya insyaallah lah luwih parah. Dan nyuwun sewu, kenapa kemudian kita harus bekerja? Jelas Pak. Coba kita lihat urutannya, didelok urutannya. Fasadul bilad bifasadil umaro, rusake negara mergo rusake pemimpin. Jadi negara pengen apik berarti pemimpinnya kudu apik. Lah negarane elek berarti pemimpinnya elek. Diteruske. Wa fasadul umara bi fasadil ulama, rusake pemimpin mergo rusake kiai. Wa fasadul ulama bi hubbil jah wal mal, dan rusaknya ulama dan kiai karena terlalu cinta dengan kedudukan dan harta. Mila nyuwun sewu, musim-musim politik rata-rata kiai niku dirusak karo politikus, terutama NU. Begitu mendekati politik semua orang mendadak NU. Maka sekarang banyak NU naturalisasi. Ora kenal karo NU, ngerti-ngerti dadi NU. Kiai-kiai dadi korban. Arep nyalon sowan kiai. Begitu lali, begitu dadi lali karo kiai. Mila kula sering ngomong, kiai NU niku kelas rata-rata kaya dong Laos, nyuwun sewu kaya dong salam kaya Laos. Lah arep masak sayur digolekin dhisik dhewe, sayure mateng diguwak dhisik dhewe. Kandanco. Aku mbelani kiai lho iki. Lara hatiku. Lho, lak sayure mateng sing diguwak napane? Salame, laose. Mula kula wingi Pak ngaji teng Jakarta kali anggota DPR. DPR takon kula, "Gus, DPR mlebu surga mboten?" Masuk surga. Termasuk DPR korupsi. Heeh. Begitu DPR mlebu surga termasuk DPR yang korupsi, Kiai Jombang protes. Malaikat, itu ada DPR korupsi, kenapa masuk surga? Dijawab karo malaikat, Pak Kiai Jombang jenengan sing sabar, DPR RI sing korupsi ini kok masuk surga, tapi ingat hanya kunjungan kerja. Lah kunjungan kerja suwe mboten? Ora, nyuk langsung balik. Tapi aku sesuk lak mlebu surga, banser tak ajak. Senajan tong ngidak-ngidak sikilku. Lara kabeh sikilku. Sidik mawon matamu lara, Bro. Oh, sepatu aku biasa sepatumu kaya ngono padahal. Tapi aku cinta karo banser. Sesuk aku mlebu surga sing awal banser. Kan banser tugasnya survei lokasi. Jadi saat durunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo banser. Begitu surgane siap, kiai ini mlebu bansere metu meneh. Lumayan loh survei loh. Coba. Maka nyuwun sewu, supaya tidak hubul mal wal jah, carane pripun? Kerja. Kerja, Pak. Harus punya sumber bisnis. Maka saya sepakat kiai-kiai kaya Kiai Asep Mojokerto. Nyuwun sewu. Penghasilannya miliaran, mergo napa? Duwe bisnis. Coba kalau kita lihat Bapak Ibu, orang terkaya di Indonesia rata-rata dikuasai oleh orang non-Islam. Soalnya apa? Doktrin kita itu salah kepada anak-anak kita. Ya wis le, ra apa-apa rugi donya, sesuk sing penting ning akhirat awake dhewe mulya. Sing jamin awakmu ning akhirat mulya ki sapa? Wong ning donya wae wis tenger-tenger. Maka nyuwun sewu nggih, mumuni teng kota santri kula matur. Saya beberapa kali ditanya sama kiai, "Gus, kok penampilan mungkin bois, dadak nganggo keren barang ki ngopo?" Nyuwun sewu Pak Kiai.
Kenapa penampilan saya harus berbeda? Supaya santri-santri itu punya impian sesuk dadi wong keren kaya Gus Miftah. Loh, dadi ora kabeh kiai niku sarunge nglinting, ngambune kelembak menyan, untune gadulen ra tau sikatan. Kudu ana sing beda, Pak. Mila nyuwun sewu. Kemarin survei Poltreking, ustadz yang paling berpengaruh di Indonesia. Nomor loro sinten? Gus Miftah. Lah aku batin sing ngaruh ki apane? Apa blangkone? Apa kacamatane? Apa tongkate? Sing kurang ajar ibu-ibu mriku wau begitu kula munggah panggung nganggo tongkat kacamata, ibu-ibu bengok, "Wow, si buta dari gua hantu." Jenengan ngerti sing digendong oleh si buta dari gua hantu niku jenenge sinten? Ontel. Oh, kayak munyuk sing tel, sorry dah ya. Maka nyuwun sewu. Kenapa kemudian saya berpenampilan lain, Pak? Kula iki ngapunten nggih. Orang-orang yang saya ngaji sama saya di Jakarta niku, Pak Bu. Itu yo beda karo kiai-kiai seteng Jombang. Sing kula urusin niku sinten? Artis-artis supaya tidak terpapar dengan paham radikal dan intoleran. Apalagi sekarang ada gerakan artis hijrah. Begitu hijrah seolah-olah surga niku ajeng diuntal dewi. Semua wong disalah-salahke, dikafir-kafirke, dibid'ah-bid'ahke, disesat-sesatke. Mila nyuwun sewu, kula hadir masuk ke kalangan mereka kan. Mila kula nggawe pengajian artis sebulan pisan. Jamaah kula sinten? Aura Kasih, Selin Evangelista, Nagita Slavina, Aurel, Lesti Kejora, dan yang terbaru Lucinta Luna. Ketoke wayu begitu ngerangkul kula. Loh kok ganjel aku. Bukan cewek jadi-jadian, itu namanya lora, lanang ora, wedok ora. Mila lak jenengan tante nonton berita saderenge Dorjo mati kan wasiat minta dimakamkan secara perempuan. Kemudian wartawan takon kula, "Gus, boleh enggak Dorjo berwasiat pengen meninggal dalam keadaan perempuan?" Saya jawab, "Enggak bisa." Kenapa? Annasu yamutuna ala ma'asu. Manusia itu akan dimatikan sebagaimana dia dihidupkan. Dorjo niku lahir lanang, maka harus dikubur secara lanang. Soalnya mungkin lak lanang dikubur wedok, malaikat sing kaget. Begitu dibungkus, dibuka takon, "Loh, ketoke tutut bono titit." Lah mojar to. Lho kan lanang karo wedok niku lak matine beda. Salate mawon, isim domire lak niat salate wis beda. Lak sing mati lanang isim domire hada, wedok hadihi. Lapisan kain kafane lanang 3 lapis, wedok 4 lapis, 5 lapis. Wong wedok niku kain kafane luwih kandel tinimbang wong lanang. Mila wong lanang kudu nyambut gawe. Soalnya napa? Wong wedok niku jangankan urip mati mawon sih boros. Kain kafane luwih kandel. Apa meneh raine. Ya Allah. Sejarah mencatatkan, ora ana wong lanang iso ngalahke wong wedok. Wong wedok kuwi lho alis wis apik-apik gaweane Gusti Allah, isik dikerok diganti dilukis dhewe. Kan goblok gitu. Deloken wong wedok kae. Ya Allah. Sehayu ala rupama kaya gapura mlaku yu. Wong wedok lho deloken. Alise apik ya lukisan. Raine rata pupuran, irunge mancung ya suntikan. Untune rata ya kawatan, bodi ketok dhuwur ya sandal jinjitan, susu ketok gede ya ganjelan. Ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi. Lah yuyu sing ngapusi iki raimu iki lho tak kandhani. Kok gething aku. Info. Sherlock Mas. Shallu ala Nabi Muhammad. Makanya apa? Bener lah kayak Pak Mukhtar dodolan kreatif, sikil wong radoyan didol laris. Makanya nyuwun sewu, quote saya malam hari ini tolong Anda dengarkan yang muda-muda ya. Bila kamu tidak terlahir sebagai orang yang kaya dan cerdas, maka jadilah orang yang kreatif dan bekerja keras.
kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas. Kerja keras membuat kamu bertahan hidup. Kerja keras tidak menjamin kamu kaya, apalagi kerja malas. Sing kerja wae urung mesti sugih, apa meneh ora tahu kerja. Kerja keras membuat kamu bertahan hidup. Kerja cerdas membuat kamu menikmati hidup. Ono Bu, tiang niku kerja cerdas. Ketoke mung tengok-tengok tapi duitnya moro terus. Siapa mereka? Mereka itu adalah bukan uang yang mereka cari, nyuwun sewu, bukan kerja cari uang, tapi uang justru nyuwun sewu membuat dia menjadi kaya. Jadi kerjane wis ora golek duit, tapi duitnya sing nyugihke awake dhewe. Sinten niku wong-wong sing investasi, ketoke tengok-tengok duitnya kathah. Tidak bekerja mencari uang, tapi uang yang mencari dia. Kerja cerdas. Kerja ikhlas. Kalau kerja keras membuat kamu bertahan hidup, kerja cerdas membuat kamu menikmati hidup, kerja ikhlas membuat kamu mensyukuri hidup. Kula takoni, Gus Miftah kok gleleng ngono apa duwe pekerjaan? Kula ya duwe bisnis. Kula ora usah ngaji urip. Sapa sing nguripi? Allah. Mosok aku kalah karo entung. Entung tengok-tengok ning jero godhong gedang ra tau dibuka lemu kok. Emangnya ono entung kuru? Ora ono. Apa men entung kok setruk? Ora ono. Wah, ontel meneh. Wong NU ki lak mangane akeh, titik-titik selamatan kok ontel tetep kuru. Wonge NU lak mangane akeh kaya ontel kok tetep kuru niku dua kemungkinan, satu anugerah atau nomor dua azab tak kandhani. Kakan pikiran gigi mikir apa totel. Oh, dereng rabi. Sejumlah-jumlahnya kamu pasti akan berakhir. Di mana berakhirnya? Kalau tidak di pelaminan, minimal di pemakaman. Malah ontel lagi nyanyi lagu nih Gus Dur gitu loh. Uripe ayem, rumangsa aman, dununge rasa. Tondo yen iman sabar narimo najan pas-pasan randuwe bojo iso sabunan matamu ngawur lamaran bosok cangkeme mosok randuwe bojo iso sabunan ki hubungane apa kok cangkem ora bener kan aku jadi malu. Ayo selawatan dhisik ayo. Ya. Kerja. Wis sangoni rong. Dereng. Bodoh. Hati-hati, kowe engko mulai sangune mung siji, kuah kikil. Insyaallah. Ana anggur gede-gedene kaya ngene iki lho. Mau, Bu? Mau? Miskin. Selawatan riyen go, ayo selawatan. Minta lagu baru apa lagu lama? Baru belum jadi. Itu si ondel posisinya sebagai apa kamu, Del? Cakep-cakepan. Walah. Begini gue pelengkap toh kowe iki. Kamu tuh yang pede jadi anak hadro. Ditanya besok sama calon mertuamu, pekerjaanmu apa? Penerbang. Pesawat apa? Hadro. Sakit Del. Rupamu kaya ecek-ecek. Ya semoga-moga ontel bojone ayu, amin. Rondo anak 15. Kalau kamu ketemu cewek cantik, kamu tanya, Dek, kamu tahu nggak bedanya jeruk sama kamu? Bedanya apa, Mas? Jeruk mengandung vitamin C, kamu mengandung anak kita. Iya, ngono Tel. Kowe goblok kok. Ondel. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya wis, acarane hall. Wis ben ingat ndelok wong kelingan wong mati. Niku fotone Mbah Mukhtar niku. Hei Mukhtar Kikil. Lah ontel kangen ya nyusul lho, Del. Coba nggih jenengan titeni. Napa kaya Pak Mukhtar niki dikholi karo anak putune? Ya jelas. Wis sedo tapi ninggalke
ninggalke warisan kok. Mila nyuwun warisane kikil kuwi. Lho. Saya tekone malaikat, "Hei Mukhtar, kowe mati ninggalke apa?" "Sikil." Ngono to. Baca. Maka orang-orang dulu niku Mas, niku nyuwun sewu namanya harum. Kenapa? Karena ketika meninggal itu meninggalkan sesuatu. Napa bedane wong sakniki karo wong biyen? Wong biyen niku gaweane nandur ra ngarep-ngarep ngunduh, wong sakniki gaweane ngunduh ra gelem nandur. Wong biyen niku gaweane nandur kayu jati ra ngarep-ngarep ngetok kayu jati. Gaweane nandur wit kelapa ora tau ngombe degan. Beda karo wong sakniki, ora tau nandur wit jati gaweane ngetok jati, ora tau nandur kelapa gaweane ngombe degan. Sapa? Gus Miftah matamu ngawur. Kan aku disuguh. Mila wong biyen iku lak mati, Pak, jenenge apik. Harum kenapa? Mbahmu sapa le? Gus Dur. Mbahmu sapa le? Mbah Wahid Hasyim. Namanya harum. Napa? Mergo tinggalane kathah. Lah wong awake kaya nek sakniki nyuwun sewu senengane ngunduh ra tau nandur. Sing gaweane ngunduh ra gelem nandur iki ana telu, siji maling, loro pemborong, telu codot. Berarti jenengan nak gelem ra gelem nandur gaweane ngunduh kelase kaya codot. Sapa? Ontel. Umurmu pira, Del? 23. Kok remu tua bianget. Kuwi mbokmu kuwi mbiyen nguntale mesti ngidame nguntal kalender kuwi. Boros rupamu, Del. Sederek kita sedaya jaler estri anem lan tuwa mumpung urip padha ilinga golek sangu lunga mumpung urip padha ilinga golek sangu lunga salatullah ora gelem mesti dipaksa timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipaksa salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salamullah ala
Buktine Pak Mukhtar ra nggawa kikil. Yen wis mati bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing nemu sapa? Ontel. Emane. Sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Salatullah salamullah ala Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin supaya anak bojone ora rebutan warisan. Tak dongake dhisik tiyang diwek. Angel men. Ndi? Oh. Yo, iki kampunge ndiwe, lak ontel ndoweh. Irenge tel memang. Tapi santai tel. Teori ini anake Nabi Adam kuwi lak sing lanang elek, kuwi sing wedok ayu. Lak sing lanang ganteng sing wedok elek. Kan ontel rupane elek, ta? Sesuk insyaallah bojone remuk. Si ontel harus paham, cewek itu paling tidak suka 3 hal. Tel rungono. Cewek itu paling tidak suka 3 hal. Otak kosong, omong kosong, dan dompet kosong. Lah, insyaallah si ontel duwe dompet, tapi ra ono isine. Lagi mesti mbokne ontel kayak belo-belo kayak. Rupamu yuyu. Apa jangan-jangan rondo kayak? Iya. Kamu suka sama aku ya? Sorry, kita beda pemikiran. Kamu mikir aku mikir happy asmara. Kowe ngopo cengengesan wae. Iki mesti kakangnya ontel iki. Tak dongake bocah-bocah Jombang. Bocah cilik diulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai. Kaya ngono yo ora diamin ke ya Allah. Telat malaikate minggat. Diulangi ya. Bareng-bareng ya. Yang kompak ya. Aja telat ya. Prok jadi apa? Kiai Pak Tarno matamu Pak Tarno iki lho. Moga-moga mbak-mbake sing ayu-ayu besok duwe bojo kiai. Amin. Rambutnya gondrong. Wayuh mbahmu ngawur wae. Kan aku tipe suami setia. Ora, aku bener-bener setia. Saya punya prinsip. Pasangan terbaik bukan yang datang dengan segala kelebihannya, tetapi yang tidak meninggalkan kita dengan segala kekurangannya. Wah. Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena direkam kamera. Durungokke bojoku mudar aku. Nuwun sewu. Kita jatuh cinta bukan karena menemukan orang yang sempurna. Rungokne iki pesan kuwi karo Deddy Corbuzier. Deddy Corbuzier wingi rapi sing nasihati kula. Kula ngomong, kita jatuh cinta bukan karena menemukan orang yang sempurna, melainkan karena melihat kesempurnaan pada orang yang tidak sempurna. Maka jangan mencari pasangan yang sempurna, tetapi terimalah pasanganmu dengan cara sempurna. No bro, matane iki dijogo. Wong lanang iku kurang ajar ning dalan delok cewek ayu. Wow, mulai delok bojone, weh. Aku yo hooh. Notel rungokno. Selalu ikuti kata hatimu, tapi ingat untuk tetap membawa otakmu. Yuk diaminke sing banter. Muga-muga anake dadi kiai. Amin. Sesuk saking Jombang muncul kiai-kiai lagi sekali bergusdur. Amin. Kula yakin teng donya niki sing mripate ra iso nyawang tapi atine padang mung loro. Siji Gusdur, nomor 2 si buta dari gua hantu. Sapa kuwi? Sing digendong ontel. Kula niku mbiyen, Pak. Jaman kula melu PMII, kula niku dijuluki napa? Miniatur Gusdur. Mergo kula ngefan banget karo Gusdur. Dijuluki miniatur Gusdur. Semoga-moga lak ontel wis kangen karo Gusdur tak dongake muga-muga ndang nyusul tel. Amin.
Oh, durung ngrasake. Ya mila ndang rabi tel. Kalau jodoh pasti ketemu tel. Nah, di mana ketemunya? Di pelaminan. Sebagai apa? Sebagai tamu. Piye to riri. Akhirnya ondel ngamuk kalau Semarang, Jombang, Ngayuk, Jakarta. Tiwas wis sayang mung dianggap konco. Gila tel, sampingmu ayayu loh tel. Tapi kamu beda pemikiran sama dia. Ora, kamu mikir dia, dia mikir aku. Sorry tel, aku ganteng tel. Rupamu pas-pasan tel. Bocah cilik diulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep derek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep derek sholawatan. Sholatullah napa Pak? Kula kok ngaji babakan kerja niku kula tuwenani. Men bocah nom-nom iki lho. Seneng semangat urip lho. Jangan pernah mengkhawatirkan masa depanmu. Kula bola-bali matur, ingat masa depan seseorang itu seperti sekumpulan tempe. Artinya apa? Enggak ada yang tahu. Milola Ibnu Athaillah niku ngomong ngeten tentang hikam nggih. Bocah-bocah rungokno tenanan nih. Aku pengen deh sesuk nasibmu luwih apik tinimbang aku. Amin. Lho aku ki ngenes Pak, aku mbiyen ki rabi, kuwi modalku mung fitness, awake fit atine ngenes. Kula ki mbiyen rabi lak Kanjeng Nabi mas kawine 20 ekor unta, Gus Miftah mas kawine napa 20 ekor tengu, tak kandhane. Lho tenan Pak, kula niku duwe motor Suprafit tak dol rega 7 juta. Tak nggo ragat rabi, motor Suprafit tak dolke nyuwun sewu, tak ijolke motor sing iso ngentut. Lah bojoku kuwi Mila saiki aku kon rabi meneh, aku masake bojoku. Kenapa? Karena aku pernah menderita sama istriku. Makanya aku akan jaga dia walaupun banyak godaan sama aku. Rungokno ya wedok ya, rungokno. Perempuan akan menjadi ratu jika bertemu dengan lelaki yang tepat. Dan laki-laki akan menjadi raja jika memperlakukan wanita seperti ratu. Wih, rungokno kuwi. Insya Allah lah ondel is raja nih ya, raja singa. Malfarku bainar roja wat tamani. Malfarku bainar roja wal umniyah. Apa perbedaan antara harapan dan angan-angan? Tak takon, beda apa harapan karo angan-angan iki? Oh beda. Napa bedane harapan dan angan-angan? Bedanya adalah ar-raja maqaranahu amalun. Yang namanya harapan itu adalah satu keinginan, cita-cita yang disertai dengan amal dan perbuatan. Duwe karep tapi yo ono ikhtiar. Punya cita-cita tapi nyuwun sewu, ada usaha. Itu namanya harapan. Tapi nyuwun sewu, wa illa fahuwa umniyatun. Tapi lah jenengan duwe karep, ora ana usaha, ora ana ikhtiar, niku namine angan-angan. Itulah bedanya afirmasi dengan halusinasi. Yang namanya afirmasi, aku pengen duwe mobil, aku gawe kikil, niku jenenge afirmasi. Aku pengen urip penak, aku kerja, niku jenenge afirmasi. Tapi lah jenengan pengen urip kepenak, ora gelem nyambut gawe, ora duwe bisnis, niku jenenge halusinasi. Lah mbak-mbak nyuwun sewu, sekarang banyak cowok kelasnya halu. Karepe sugih tapi ra gelem kerja.
ora gelem usaha, ora gelem nyambut gawe. Gaweane turu, begitu tangi buat status WA akan indah pada waktunya. Ondel ndang tanginya, turumu miring, ilermu mambu. Nabi Sulaiman itu lak raja, Pak. Tapi saben bar salat duhur, Nabi Sulaiman itu lungguh-lungguh ning ngarep masjid. Ketemu dengan orang-orang miskin. Apa yang dia katakan? Miskinun yujalisu miskinan. Orang miskin duduk dengan orang miskin. Wong-wong niki takon, "Man, jenengan iki raja to, kok ngaku kere iki ngopo?" Kenapa saya mengatakan saya miskin? Karena saya tidak pernah makan uang kerajaan. Yang saya makan adalah hasil jerih payah saya sendiri. Niku lho Pak Raja, niku lho pejabat. Saat ini saya nggon-nggon pejabat ngentek ke duwite rakyat. Mila bola-balik kula ngomong, lak kewan sing mangan tanduran ning sawah kuwi jenenge bajing, tapi lak ana pejabat nguntal duwite rakyat jenenge. Kowe ngomong bajingan aja nyawang aku. Maka nyuwun sewu. Wal yaksal ladina law taraku min khalfihim dzurriyyatan diafan. Hendaknya kita takut kalau meninggalkan generasi-generasi yang lemah. Mila belajar saking manakibe Pak Mukhtar. Gara-gara gawe kikil iso nggih nyukupi anak putune. Sing ngrasake sapa? Sa anak-anake. Pertanyaan saya begini. Suksesnya Kikil Mukhtar kuwi mergo tirakate Pak Mukhtar. Awakmu saiki mung garing ngunduh iling-ilingan. Lak kowe ra gelem tirakat, sesuk anak putumu ora bakal entuk apa-apa. Mila saiki tugasmu luwih berat. Kula sering kondo, Pak. Anake kiai kondang, anake kiai masyhur niku bebane gede. Soalnya napa? Begitu bapakne mati, anake kudu iso padha karo bapakne. Kula niku wong sing paling sregep poso, Bu. Kula niku saben perputaran hidup kula niku poso Daud dari tahun 2015. Kula takoni, "Gus, uripe jenengan niku wis kepenak, ngopo jek gelem poso?" Kula jawab, "Uripku ki kepenak mergo tirakate bapak ibuku. Lah aku saiki ra gelem tirakat, sesuk anak putuku arep mangan napa? Suksesku mergo tirakate bapak ibuku, aku tirakat nggih nyukseske anak-anakku, santriku lan jamaah-jamaahku. Muga-muga hikmahin Daud termasuk jenengan sing melu ngaji dalu menika. Amin. Kula wau mboten poso, sesuk poso, sedina poso, sedya ora. Niku Daud termasuk bulan Ramadan wingi kula nggih Daud. Le, Bu, Dek, Mas, tak kandhani. Ora ana wong mulya tanpa rekoso. Wong sing rekoso wae durung mesti mulya. Wa maladzatu illa ba'da ta'bi. Mila ibu-ibu nyuwun sewu jenengan lenggah teng mriki seadanya. Niki mang niati tirakat. Ya Allah, kula ngadang-adang berkah panjenengan. Kula ngadang-adang berkah Kanjeng Nabi. Kula ngadang-adang ridhone panjenengan Gusti. Sapa ngerti kelawan kula melu ngaji, senajan to lungguh ngisor tanpa kloso, kula mulih pengajian insyaallah little body, silite gatel kelebon wedi. Jadi tugasmu ki abot lho. Orang meneruske bapakmu, tapi kamu harus meninggalkan generasi yang lebih hebat dibandingkan kamu. Diniati tirakat mawon, Bu. Senajan to ya Allah lungguh ngarepe kiai tungkae selonjor ki, ya Allah. Orang rumangsane tungkakmu meletek-meletek yu. Ora ana bedane karo Kikil Mukhtar. Ora ana wong mulya tanpa rekoso, wong sing rekoso wae durung mesti pikantuk mulya. Ora ana wong sugih tanpa kerja, wong sing kerja bendina durung mesti sugih. Ya ra. Kerja, Bro. Tenan aku tak kandhani kowe iki. Perempuan itu nyuwun sewu. Kula sering matur. Onone rumah tangga rusak wi kadang-kadang apa mung masalah ekonomi. Ujiane wong lanang kuwi bojo galak, ujiane wong wedok wong lanang kere. Apa bedane wong lanang karo wong wedok?
Wong lanang niku semakin sugih semakin nakal, wong wedok semakin nakal semakin sugih. Kowe ora paham kowe. Aku biasa ning Jakarta aku ngerti le. Aku ingin ngaji ning daerah Jawa Timur wetan dalane juglong-juglong. Itulah bedanya Jawa Timur dengan Jakarta. Jawa Timur banyak jalan berlubang, Jakarta banyak lubang berjalan. Elek ondel ora paham utekmu, kowe rong baleh tel. Ora ana wong sugih tanpa kerja, wong sing kerja wae durung mesti sugih. Padha karo ora ana wong entuk pangkat tanpa ragat, wong sing ragat wae ora mesti entuk pangkat. Mila kathah wong stres gara-gara nyalon ora dadi. Ayo ulangi le. Ujiane wong lanang kuwi bojo galak. Ujiane wong wedok wong lanang kere. Saya selalu mengatakan nggak ada istilah cewek matre, yang ada adalah laki-laki kere. Kula wingi takoni karo Sabrina bojone Dedi, ada nggak suami jahat? Ada. Siapa itu suami jahat? Suami jahat itu adalah suami yang mampu beli rokok untuk dirinya, tetapi tidak mampu beli skincare untuk istrinya. Tetep aku belani wong wedok, wong aku ora seneng wong lanang kok. Ngapa aku belani wong lanang? Kan aku normal. Menung sapa niku nung. Oh cah pondok ta niku. Oh pantesan raine kaya kotak infak. Nya cah pondok tak kaya anggur kae. Hei cah pondok kaya tangkap. Buka era apa-apa le, buka men ketok raimu. Oh wedi karo kamera. Lho ketoke cah pondok ndekem ketoke khusuk bono sampingi wong cah wedok danco kayak iki. Kowe ora bener kowe. Pansen kon buka ora gelem. Kan aku jadi ingin. Dijogo nduk, ngakune muslimah, senengane mlumah karo Lah wong kene ngaji lho kono pacaran, Pak. Lho kurang ngajar to. Kan aku jadi ingat masa lalu. Lho aku ora tau pacaran nih. Aku mbiyen urip kuning pondok, kuliah manggon masjid, jaga masjid James Bond. Aku mbiyen kuliah yo ora duwe pacar mergo aku sak kelas paling kere. Jadi nyuwun sewu, sami mbahmu sami. Jadi aku mbiyen ora duwe pacar, aku ya pede. Sorry, saya tidak pacaran bukan karena saya enggak laku, tapi karena memang enggak ada yang mau. Aku ngono toh. Tapi begitu saiki kula dadi wong, saya mengatakan di balik kesuksesan seorang laki-laki akan ada banyak mantan yang menyesali. Iya. Jadukna aku karo Gus Miftah telat. Buktikan tel, buktikan. Kamu mampu. Insya Allah ontel mampu tetap kere. Rasido amin. Tel, iling-ilingan omongannya Gus Miftah. Kalau ada orang mengatakan mimpimu terlalu besar, katakan kepada mereka, bukan mimpiku yang terlalu besar, tapi pikiranmu yang terlalu kecil. Wah, Tel kayak manukmu kecil Tel. Insyaallah. Lah wes duwe pekerjaan, ekonomine mapan, maka orang-orang Islam akan terhormat. Kenapa? Karena orang Islam tidak akan pernah diremehkan. Nyatane Pak, lak jenengan buka kitab Wasiatul Mustafa. Waline Allah niku rata-rata malah wong sugih. Soalnya napa? Dadi wali niku Pak, ngibadah karo bondo niku ternyata luwih gampang dadi wali mergo bondo. Coba dibuka teng kitab Wasiatul Mustafa. Inna auliya Allah, sesungguhnya wali-walinya Allah. Layyanalu mir rahmatillahi wa sa'ata ridwani, mereka tidak mendapatkan rahmat dan keluasaan dari Allah bi kasratil ibadah, dengan banyaknya ibadah. Walakin tetapi yanaluha bi sakhawatin nafsi wal istihanati anid dunya, tetapi mereka mendapatkan kewalian dari Allah karena banyaknya sedekah. Jadi nyuwun sewu, Pak Mukhtar itu sudah dadi wali. Kalau harta yang ditinggalkan untuk nilai kemanfaatan, tapi lah emplok dewe ya ora dadi wali. Loh, celekmu kok ilang meneh ndi ki mau? Loh, malah pindah.
Wali Junet gitu loh. Ingat kaidah santri, hubbul intikol alamatul konyol. Wong sing seneng pindah-pindah kuwi konyol tak kandhani. Amite ketung. Gurune Imam Syafi'i, Imam Malik sugih, Pak. Gurune Syafi'i sing teng Baghdad sugih. Ana wong teko malah numpuk emas karo numpuk duit. Nyuwun sewu sehingga enggak ada persepsi wong Islam ki kere ngoten lho. Lagian kathah kiai niku salah masang dalil. Ketemu wong kere sing diajarke napa zuhud. Takoni zuhud niku napa kiai? Tarkud dunya li ajil akhirah, meninggalkan dunia untuk mengejar akhirat. Akhirnya wong kere ya ora gelem nyambut gawe. Ya wis kere wae ra apa-apa lah, sing penting akhirate mulya. Dari mana? Waline Gusti Allah diangkat karena banyaknya sedekah. Nyuwun sewu, Bu. Kalau saya sholat tahajud, siapa yang mendapatkan manfaat dari tahajud saya? Saya sendiri, Pak. Tapi lah Pak Mukhtar nyumbang, siapa yang mendapatkan manfaatnya? Banyak orang. Siapa bilang uang gak dibawa mati? Iya, uang tidak dibawa mati, tapi bisa menyelamatkan mati. Mula kula ndonga ngaten, ya Allah, uang itu memang tidak dibawa mati, tapi kalau nggak ada uang serasa mau mati ya Allah. Kula ngoten ndongane. Wong nyatane hooh kok. Nggih mboten. Ya Allah, uang itu memang tidak bisa menjamin bahagia, tapi kalau banyak mungkin bisa ya Allah. Loh, kula niku lak penganute kiai wali Allah sing namanya Bareh. Bareh itu hidup di zaman Nabi Musa. Nabi Musa niku kemarau panjang kali Gusti Allah didhawuhi kon njaluk donga karo Bareh. Nabi Musa penasaran, aku ki nabi kok kon njaluk donga karo wali. Akhirnya Nabi Musa takon, Bareh niku sinten Gusti? Jawabe Gusti Allah napa? Innahu yudhikuni fil yaumi salasa marrat. Karena si Bareh itu bisa membuat saya tertawa minimal sehari 3 kali. Dadi nyuwun sewu Kang, Gusti Allah ki iso diajak guyon. Mila napa Gus Miftah sering guyon, soalnya Gusti Allah ya seneng guyon. Akhirnya napa? Nabi Musa sowan teng ngene wali Allah sing jenenge Bareh. Bareh awak mendonga karo Gusti Allah. Napa dongane Bareh? Ya Allah, napa banyu udan niku pun mboten manut kali panjenengan, kok nganti mboten purun mandhap teng umate Nabi Musa. Krungu dongane Bareh, Allah guyu, akhirnya umate Nabi Musa diudani. Mila awakmu sing jomblo-jomblo iki dongane santai wae lho aja sepaneng. Ya Allah, bila dia jodohku jadikan dia istriku ya Allah. Namun bila dia bukan jodohku, mbok dicek lagi ya Allah. Dongane ngono. Kowe ngono tel. Kowe naksir mbake kae. Ya Allah, bila yang jilbab coklat jodohku ya Allah, jadikan dia istriku ya Allah. Namun kalau dia bukan jodohku, Bu Mukhtar juga nggak apa-apa ya Allah. Kowe lumayan loh, dadi maratuane Masil lho kowe malahan. Muga-muga Bu Mukhtar panjang umur nggih. Dadi wong sak donya mati Bu Mukhtar urip dhewe. Amin. Dadi nyuwun sewu, ekonomine kudu mapan. Njaluke tenanan. Lah wong kowe njaluke ra tenanan, kon salat nyuwun sewu. Niki quote terbaik malam hari ini, tolong didengarkan yang muda-muda. Permintaanmu terlalu tinggi, sujudmu kurang rendah. Permintaanmu beribu-ribu, tapi sujudmu terburu-buru. Carane pripun solusine? Pantaskanlah amalmu di hadapan Allah, maka Allah akan memantaskan hidupmu. Carane pripun? Idza ahabba abdi liqai fa ahbabtu liqa'ahu wa idza kariha liqai fa karihtu liqa'ahu. Ketika seorang hamba cinta dengan aku cinta dengan hambaku. Hamba benci dengan aku benci dengan hambaku. Krungu adzan mangkat, wirid sing suwe. Lawakmu krungu adzan mat kolamcing, komat teko salam plencing. Komat mangkat, rampung salat tangane diangkat, dongane singkat. Ya Allah, kau tahu yang ku mau. Amin. Malaikate bengok matamu tel. Bu, kula pesen siji iki. Anake jenengan mang Fatihah siji-siji.
Mbuh sing ning pondok, mbuh sing nyambut gawe, mbuh teng pundi mawon. Dungane wong tuwa niku mandi. Salah satu dakwatin mustajabun, salah sijine dungane wong tuwa marang anak. Mila nyuwun sewu, mungkin Pak Mukhtar kuwi sukses gawe bisnis kikil kuwi mergo dungane bapak ibune Pak Mukhtar. Lah awake dhewe nyonto. Nyontone napa? Anak-anake difatihai. Anakmu 10, anak siji difatihai. Anakku A Al-Fatihah, anakku B Al-Fatihah, anakku Z Al-Fatihah. Di-Fatihah sedaya, tambahi sholawat. Turu anake ning omah cekel sirahe Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muga-muga anakku bejo donya bejo akhirat. Al-Fatihah. Al-Fatihah liman quriyat lahu. Fatihah niku nyuwun sewu amalan sing paling gampang tapi dahsyat. Jenengan duwe kopi panas mau wacake Fatihah ping 100 langsung ngadem tak kandhani. Orang percaya jajalan lah ontel pengen ketemu malaikat mau coba Fatihah ping 100 tanpa ambekan langsung ketemu malaikat beda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia dengan kejet-kejet saudara ontel. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kula niku hasil dari tirakate mbok kula mangkat kula nyuwun sewu sehingga nggak ada persepsi wong Islam ki kere ngoten lho. Lagian kathah kiai niku salah masang dalil. Ketemu wong kere sing diajarke napa zuhud. Takoni zuhud niku napa kiai? Tarkud dunya li ajril akhirah, meninggalkan dunia untuk mengejar akhirat. Akhirnya wong kere ya ora gelem nyambut gawe. Ya wis kere wae ra apa-apa lah, sing penting akhirate mulya. Dari mana? Waline Gusti Allah diangkat karena banyaknya sedekah. Nyuwun sewu Bu, kalau saya sholat tahajud, siapa yang mendapatkan manfaat dari tahajud saya? Saya sendiri Pak. Tapi lah Pak Mukhtar nyumbang, siapa yang mendapatkan manfaatnya? Banyak orang. Siapa bilang uang nggak dibawa mati? Iya, uang tidak dibawa mati, tapi bisa menyelamatkan mati. Mulai kula ndonga ngaten, ya Allah uang itu memang tidak dibawa mati, tapi kalau nggak ada uang serasa mau mati ya Allah. Kula ngaten ndongane. Wong nyatane hooh kok. Nggih mboten? Ya Allah, uang itu memang tidak bisa menjamin bahagia, tapi kalau banyak ya Allah. Loh, kula niku lak penganute kiai wali Allah sing namanya Bareh. Bareh itu hidup di zaman Nabi Musa. Nabi Musa niku kemarau panjang kali Gusti Allah didhawuhi kon njaluk donga karo Bareh. Nabi Musa penasaran, aku ki nabi kok kon njaluk donga karo wali. Akhirnya Nabi Musa takon, Bareh niku sinten Gusti? Jawabnya Gusti Allah napa? Innahu yudhikuni fil yaumi salasa marrat. Karena si Bareh itu bisa membuat saya tertawa minimal sehari 3 kali. Dadi nyuwun sewu Kang, Gusti Allah ki iso diajak guyon. Mila napa Gus Miftah sering guyon, soalnya Gusti Allah ya seneng guyon. Akhirnya napa? Nabi Musa sowan teng ngene wali Allah sing jenenge Bareh. Bareh awak ndonga karo Gusti Allah. Napa dongane Bareh? Ya Allah, napa banyu udan niku pun mboten manut kali panjenengan, kok nganti mboten purun mandhap teng umate Nabi Musa. Krungu dongane Bareh, Allah guyu, akhirnya umate Nabi Musa diudani. Mila awakmu sing jomblo-jomblo iki dongane santai wae lho aja sepaneng. Ya Allah, bila dia jodohku jadikan dia istriku ya Allah. Namun bila dia bukan jodohku, mbok dicek lagi ya Allah. Dongane ngono. Kowe ngono tel. Kowe naksir mbake kae. Ya Allah, bila yang jilbab coklat jodohku ya Allah, jadikan dia istriku ya Allah. Namun kalau dia bukan jodohku, Bu Mukhtar juga nggak apa-apa ya Allah. Kowe lumayan loh, jadi maratuane masil ya kowe malahan. Moga-moga Bu Mukhtar panjang umur nggih. Dadi wong sak donya mati Bu Mukhtar urip dhewe. Amin. Jadi nyuwun sewu, ekonomi ini kudu mapan. Njaluke tenanan. Lah wong kowe njaluke ra tenanan, kon salat nyuwun sewu. Niki quote terbaik malam hari ini, tolong didengarkan yang muda-muda. Permintaanmu terlalu tinggi, sujudmu kurang rendah. Permintaanmu beribu-ribu, tapi sujudmu terburu-buru.
solusine? Pantaskanlah amalmu di hadapan Allah, maka Allah akan memantaskan hidupmu. Carane pripun? Ida ahabba abdi liqai fa ahbabtu liqa'ahu wa ida kariha liqai fa karihtu liqa'ahu. Ketika seorang hamba cinta dengan aku cinta dengan hambaku. Hamba benci dengan aku benci dengan hambaku. Krungu adzan mangkat, wirid sing suwe. Lawakmu krungu adzan mat kolamcing, komat teko salam plencing. Komat mangkat, rampung salat tangane diangkat, dongane singkat. Ya Allah, kau tahu yang ku mau. Amin. Malaikate bengok matamu tel. Bu, kula pesen siji iki. Anake jenengan mang Fatihah siji-siji. Mbuh sing ning pondok, mbuh sing nyambut gawe, mbuh teng pundi mawon. Dungane wong tuwa niku mandi. Salah satu dakwatin mustajabun, salah sijine dungane wong tuwa marang anak. Mila nyuwun sewu, mungkin Pak Mukhtar kuwi sukses gawe bisnis kikil kuwi mergo dungane bapak ibune Pak Mukhtar. Lah awake dhewe nyonto. Nyontone napa? Anak-anake difatihai. Anakmu 10, anak siji difatihai. Anakku A Al-Fatihah, anakku B Al-Fatihah, anakku Z Al-Fatihah. Difatihah sedaya, tambahi sholawat. Turu anake ning omah cekel sirahe Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muga-muga anakku bejo donya bejo akhirat. Al-Fatihah. Al-Fatihah tu liman quriyat lahu. Fatihah niku nyuwun sewu amalan sing paling gampang tapi dahsyat. Jenengan duwe kopi panas mau wacake Fatihah ping 100 langsung adem tak kandhani. Orang percaya jajalan ini. Lah ontel pengen ketemu malaikat, maca Fatihah ping 100 tanpa ambekan. Langsung ketemu malaikat beda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia dengan kejet-kejet saudara ontel. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kula niku hasil dari tirakate mbok kula. Kula mangkat kuliah teng Yogya nganti ngopeni lokalisasi ngaji karo PSK karo begenggek. Kula niku iso kuat mergo ibu kula kirim Fatihah lan sholawat. Sampai sakniki ibu kula niku ra mandeg Fatihah kula. Kula mangkat ning Yogya, Bu, kula aja mangkat ning Yogya mang Fatihah mang sholawati. Kuwi tok le nggih, ora usah tambah Yasin. Aku ya ngono to. Lah modar aku malahan itu. Fatihah sholawati. Napa? Kula yakin ikatan emosional seorang ibu kepada anak itu jauh lebih besar dibandingkan bapak-bapak. Bapak-bapak sanggon-gon ora tanggung jawab, isone mong nandur tok ora gelem ngopeni. Contohnya aku, bojoku meteng tak tinggal lunga, anakku lahir loro aku ora ngenteni belas. Kan aku ora tega. Ora tega. Kan perempuan itu suci seperti sajadah. Karena di atasnya lah laki-laki bisa beribadah. Gara-gara nguntal kikil jadi pinter aku tak kandani. Ayo, Fatihah ibu. Bapak yang ngono Pak, duwe bojo cangkeme cerewet, ra usah nesu. Bojomu turu tekel cangkeme. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Muga-muga bojoku cangkeme ra cerewet. Al-Fatihah. Kok di Fatihah tetap cerewet, tambahi Yasin sak tahlile. Rampung gue ini. Ekonomi ini mapan. Tujuannya apa? Supaya perjuangannya lancar. Semuanya butuh wasilah. Le tak kandhani gue santri-santri mburi gue le. Gue saiki duwe idola le. Supaya apa? Supaya nyantri ki semangat. Kamu jadi santri jangan berkecil hati. Kalau orang mengatakan santri so dadi apa? Jawaban santri bisa jadi apapun. Santri bisa jadi presiden, Gus Dur. Santri bisa jadi wakil presiden, Kiai Ma'ruf. Santri bisa jadi gubernur, Bu Khofifah. Santri bisa jadi bupati, Bu Munjidah. Santri bisa jadi menteri, Gus Halim. Santri so dadi kiai viral, sapa? Matur nuwun, matur nuwun. Ontel ora nyantri kok. Sontrot. Perjuangannya lancar. Lah perjuangannya lancar, insya Allah mati ini ora cengep-cengep tapi husnul khotimah. Amin.
Lak husnul khotimah yakin surga. Amin Allahumma amin. Sampun jam 10:30 kula ajeng teng Perak. Masake yang sana kemaleman. Tambahi ra urun cerewet kita ajar. Tambahi. Santri-santri gauli. Maos hasbi robi kaping 3 nyuwun dumateng ngarsanipun Allah muga-muga panjenengan sami diapike donyane lan akhirate. Bejo anak putune, bejo keluargane. Amin Allahumma amin. Sing khusyuk hasbi robi jalallah niku salah satu sholawat sing mesti kula dawamke kula waca. Soale kula diijazahi kalih kiai-kiai kula. Jenengan sing dereng paham kalih hasbi robi jalallah niku artine napa? Hasbi robi jalallah, cukuplah Allah yang Maha Agung sebagai penolongku. Dadilah jenengan duwe masalah sing bakal ngerampungi masalah Gusti Allah. Tidak ada gembok dibuat tanpa kunci, masalah dibuat tanpa solusi. Solusine sinten? Allah. Termasuk mbak-mbak untuk calon suamiku ya Allah siapapun dia, Al-Fatihah maca hasbi robi. Kowe ngono tel, untuk calon istriku ya Allah siapapun dia, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muga-muga calon bojoku ra diuntal codot, Al-Fatihah. Ma fi qalbi ghairullah, tidak ada sesuatu pun di dalam hatiku kecuali namamu ya Allah. Nur Muhammad sallallahu, cahaya Muhammad yang Allah berselawat kepadanya. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Enggak sing khusuk bareng-bareng kaping 3. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la illallah hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin.